lensa dangdut Indonesia. Selamat malam semuanya. Baru pulang dari Purwokerto. Habis ngapain? Beli geliga. Nemu kowe pas ati ambiar-ambiare, pacar sing tak tresnani ninggal aku golek liyane. Tekomu dadi tombo ngobati ati sing loro, muga ikhlas tampa nganti besok tekan. Boleh ngerti marang kahanane ati, aku mau semangati ngusap iloku sing brebes milih. Pepujane ati kinaryo kembange wangi, sabar-sabar no momong aku, muga selawase dadi siji. Wes nemu jodone ya wi. Matur suwun Gusti pun maringi sing mati, nemu slirane ngobati ati kang sepi. Matur suwun Gusti pun maringi sing mati, yang pergi biarlah pergi, ono kowe sing ngancani. Vanessa ayo sing Kok orang joget kayak ini. ya kan pelan-pelan pakai irama Peng, Oh iya. biar keluarnya enak. Rumah irama. Kejora Production spesial buat kedua mempelai ya. Oh joget itu lagi. Terima kasih. Kowe sing tole ngerti marang kahanane ati, aku mau semangati ngusap iloku sing brebes milih. Pepujane ati kinaryo kembange wangi, sabar-sabar no momong aku, muga selawase dadi siji. Ayo Peng. Matur suwun Gusti pun maringi nemu slirane ngobati ati kang sepi. Matur suwun Gusti pun maringi sing mati, yang pergi biarlah pergi, ono kowe sing ngancani. Spesial buat semua yang sudah hadir malam hari ini ya. Vanessa Kejora Production. Iyo, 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 iyo.
biasa warga Tegal Melati ya Mas ya.